Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وبعد حضرة الكرماء تمتن ساكم من جنان ابن برو باكيائي تلاه ابن يائي برو سسبوه تلاه ابن سبوه Taminipun, penjenenganipun Bapak Kepala Desa Desa Ngronggot beserta seluruh jajarannya yang berkenan hadir malam hari ini, pengurus Masjid Al-Hasan Milai Saking, pembina, ketua dan seluruh jajarannya, pengurus Semaan Manjat penjenenganipun Bapak Royan Dalasan, seluruh kru para hufat sami'in sami'at ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu menika kita dipun panggihaken wonten Masjid Kebanggaan Kecamatan Ronggot, masjid besar. Iki suasanane kan koyok napa koyok hotel iki kula lingak lingu. Kula kemutan ngeten iki. Dawe Mbahya Asfiya kota saking mboten rumiyin. Kowe nek pengen roh imane wong setempat masyarakat delok masjide. Nek masjide apik ya imane ya berarti kuat. Nek masjide ding gedaglek berarti imame ding gedaglek. Tapi terusane sing rapi nak. Nek pengen roh semangate ibadah masyarakat karo kerukunane delok nek jamaah. Lho. Lah. Dadi nek pengen roh kuat orane imane wong masyarakat delok masjide. Tapi nek pengen roh semangat ibadah karo kerukunane masyarakat delok jamaah. Nek jamaah wapik wakeh berarti semangat ibadahnya juga luar biasa. Tapi nek kosok bali ini berarti yo, yo ngoten niku. Nggih ngoten iki jamaah Mas. Dalu menika sesuai ingkang kalau dipun dawuhaken saking kula panjenenganipun pengurus Manjat niki acarane rejepan. Berarti nek rejepan niku berarti Isra Mi'raj. Ngoten nggih. Isra Mi'raj niku berarti memperingati salat. Kan identiknya kalau namanya kula panjenengan Isra Mi'raj niku identik dengan memperingati nggih hari jadi salat. Gitu. Saiki kan model hari jadi kabeh niku hari jadine salat nggih Isra Mi'raj menika. Enene diperingati niki memberikan motivasi datang kula panjenengan sedaya supaya introspeksi. Kadang-kadang nek kula panjenengan ngejak wong umum niku salat niku pertanyaan yang paling muncul iku jane lha apa to kok salat bareng. Cara gak salat jane ya lha apa. Wong yo salat ora nggare sugih. Sing mare sugih lak nyambut gawe ora salate. Salat tok ora nyambut gawe ya panggah ramangan. Gitu iki. Tapi nggih nyuwun sewu. Salat ini kan merupakan bentuk yang paling sederhana rasa syukur kula panjenengan dhateng asa dalem Allah. Dan ketenangan hidup seseorang, kebahagiaan hidup seseorang itu akan berbanding lurus dengan syukuripun kawula dhateng asa dalem Allah. Artosipun cara dijlentrehno. Wong niku nek salate tenanan berarti syukure ya tenanan. Nek syukure tenanan atine ya antenge ya tenanan. Nek atine antenge tenanan berarti ya uripe ya tenang bahagia. Maka pramila nyun sewu menawi kalih teraken
wong salate ra nggarai sugih paribasane. Yo wong kebahagiaan itu kan mboten kena didelok teko ukuran materi gitu nggih. Sakniki contoh nyuwun sewu sing sederhana mawon lah. Dulu sekitar tahun 80-an. Niku sering enten pemandangan niku suami istri goncengan numpak peda ontel. Nggih, nggih to nggih. Anake telu dijak kabeh karo mboke pisan. Enek sing dicantol mesetir nika. Enek sing ngadeg ning goncengan karo gecek gegere pake. Nggih, Bu. Terus ibuke mangku sing ragil. Ngono sik meteng sisan. Lho. Pedae niku peda ontel wis gak enek katengkase, bedale gara incer tok. Niki. Terus dolan ning gone mbae mulih digawani tewel. Astagfirullah. Diadai gelangsi, dicantol ning goncengan damel imbangan. Lho, riyen lak kathah tamatun niku nggih to nggih. Masyaallah. Nyun sewu bahagia nonton Bu. Bahagia nyatane bolak-balik meteng. Lho, tek yo rung patek enten nyun sewu cara arepe mampir yo paling ngene bakul dawet ning tengah sawah nggih. Es cimco yo ora enak apa? Es apa camcau? Camcau yo ora enak, es campur. Enake kur paling ngedawet karo janggelan tok. Itu tempo dulu dan itu merupakan bentuk satu kebahagiaan, bentuk ketenangan gitu nggih. Pramila nggih nyuwun sewu. Momen kula panjenengan dalam memperingati salat niki mengingatkan monggo kula panjenengan sedaya salate diopeni. Utaminipun jamaah. Iki kula piyambak sakjane nggih ngilingen awak kula dhewe. Jamaah niku keto enteng ning jane abot. Keto abot ning jane ya enteng. Lek jamaah niku sing paling penak niku kan dadi makmum gitu nggih. Dadi makmum niku penak ora patek mikir soe imame takbir melok takbir, rukuk melok rukuk, engko salam melok salam wis bar. Gitu nggih. Dan enggak banyak resiko ngoten lho dadi makmum niku. Justru imam niku resiko tinggi. Nggih. Imam niku resiko tinggi. Kula niku nate maos hadis niku. Enten wong niku jamaah niku sing gak ketompo salate tambah imame. Lha makmume ketompo niku imame ra ketompo lho. Enten niku hadis asyaratun nafari la ikbal salatahum. Enten 10 kelompok sing Gusti Allah mboten kersa nampa salate. Salah satunya sing gak ketompo niku nyuwun sewu. Rajulu ya umu qauman wa hum lahu karihun. Enten tiyang niku dadi imam. Neng makmumin niku gak enek sing seneng karo imami. Niku iso-iso imamin niku sholate lah ditompo kali Gusti Allah. Kula niku kan pas kelingan hadis ngeten iki yo mikir selawase niku kula cara kene ngimami sholat yo ora tau niku kula takok jamaah wis sampean gelem gak tak imami nek gak gelem karane kok tak mundur. Nggih lho, ora kula teng mriki dijatah aku ya ora tau takok wong iki jane gelem apa ora tak imam. Nek gak gelem karane tak prei dadi imam. Nggih. Nyatane nggih ungel, makane ulama niku den kanthi kitab fikih niku imam nyun sewu. Imam niku supaya jamaah niku mantep. Imam niku supaya jamaah niku seneng. Artine nek jamaah mantep, jamaah seneng niku imam niku akan menjadi dominun penjamin. Nek jenenge jamin yo ganjarane yo akeh dhewe. Paribasane cara numpak bis ngoten penumpang karo sopir bayarane panggah akeh. Akeh sopire ngoten. Niku nek pener, Lah tengene hadis niku imam niku nek iso niku sing ideal niku syaraté papat. Ideal nggih. Umpama gak iso papat yo telu lah. Tadi kita betul iso telu weh loro. Umum gak iso loro yo sitok. Umum gak iso sitok yo yo rasangi mami. Lengan iso papat niku. Sing pertama niku imam niki soal akhro. Imam adalah orang yang paling banyak hafalannya, yang bacaannya paling baik. Sebab jujur mawon kula panjenengan niku mau jamaah dadi makmum terus imam niku macane niku bolak-balik keliru maju mundur gak bar-bar niku iso-iso ora weteng makmum niku. Lah ngempete
iki harap diterusne, iki koyok ngene, rah diterusne kadung merok makmum. Kan ruwet lah gitu nggih. Makane pun nyun sewu, entene pun riwayat yang menceritakan bahwa sholat taraweh berjamaah di masjid itu adalah pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sing ditunjuk dadi imam sholat taraweh saat itu adalah sahabat Ubay bin Ka'ab. Karena sahabat Ubay bin Ka'ab niku adalah sahabat yang suaranya paling indah, bacaannya paling baik, sering dipuja kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut riwayat sahabat Ubay bin Ka'ab niku duwe aurat, duwe wiritan jenenge fami bisyaukin. Fami bisyaukin niku singkatan, nek diterjemahnya fami bisyaukin itu ku lambeku keduten. Lambe keduten maca Quran maksudnya. Niku fa niku hari pertama niku maca Fatihah sampai terus akhiri surat Nisa, yang kedua mim niku surat Al-Maidah. Sing ketiga niku hurufe kan pitu, fa, mim, ya, ba, shin, wawu, qaf. Seminggu. Hari pertama mulai Fatihah, hari kedua mulai Al-Maidah, hari ketiga mulai surat Yunus, hari keempat mulai surat Bani Israel bisyaukin, shit niku surat Asy-Syu'ara, terus surat Asy-Syura, terakhir surat Qaf. Jadi seminggu khatam Quran. Niku Ubay bin Ka'ab. Terus riwayat yang menceritakan bahwa sholat tarawih dipimpin oleh seorang imam yang ditunjuk oleh Sayyidina Umar. Walau Sayyidina Umar adalah menantu Rasulullah sendiri, marotua nggih. Marotuane Rasulullah. Seorang khalifah yo hafid Quran. Yo ada Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, yo hafid Quran. Tapi sing ditunjuk kali Sayyidina Umar adalah sahabat Ubay bin Ka'ab. Kranten waosane sing paling sae. Nomor siji imam niku nek iso sing Qur'ane paling apik. Nomor dua al-a'lam, orang yang paling tahu sunnah. Krana ngerti sunnah niku berarti nggih ngerti hukum-hukume. Napa sebabe nyuwun sewu enten masalah napa wonten dalam salat atau dalam sosial masyarakat? Itu biasanya yang sering jadi rujukan pertanyaan niku imam. Gitu nggih. Kula panjenengan nek pomane rut-rut kan mesti takok nek ngene kiai ini. Lah kiai ini biasanya sing imami. Sehingga harus memahami delik-delik tentang hukum agama niku. Kula niki nate nun sewu nggih. Tiang niku nek ngalim niku kadang-kadang keliru niku iso dadi ilmu. Kula baleni malih. Tiyang niku nek ngalim, lali niku iso dadi ilmu. Kula niku nate nyuwun sewu ora. Disuwun kengken khotbah salat Idul Adha. Dugi panggenan niku kalih ketua yayasane didhawuhi, "Ustaz, nanti yang mimpin salat biar Mbah Yai mawon. Jenengan khotbah nggih mboten napa-napa." Jenenge salat Idul Adha Idul Fitri niku lak setahun kurping pindu. Enten sunnah takbir 7 kali di rekaat pertama setelah takbiratul ihram dan 5 kali setelah berdiri di rekaat kedua. Sing rekaat pertama niku aman, begitu takbiratul ihram terus Allahu Akbar ping 7 lagi maca Fatihah. Lah sing rekaat kedua begitu ngadeg niku langsung bismillahirrahmanirrahim. Terus meneng sedih, kula teng gurine imam niku mikir, iki mesti wonge bingung iki. Iki terusane piye iki? Lha nyuwun sewu kasus niki lak kathah gitu nggih. Sering terjadi. Akhire Mbah Yaiwa terus alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, nah, terus sampe alhamdulillah. Begitu rampung khutbah. Niku panjenengane pun nyuwun wekdal. Ini yang saya katakan, orang itu kalau alim, lali sudah di ilmu. Beliau menyampaikan, seingat saya, 3 hal yang pokok. Yang pertama, panjenengane pun nyuwun ngapunten. Karena bagaimanapun, kealfaan beliau takbir 5 kali di rekaat kedua, itu pasti mengganggu kekhusyuan jamaah. Jamaah mesti mikir, pikirannya mesti kacau. Sing nomor loro panjenengan pun nyuwun ngapunten karena sudah merampas kesunahanipun para jamaah untuk takbir 5 kali di rekaat yang kedua. Sing nomor 3 panjenengan pun dawuh
Mugo-mugo, iki mugo-mugo ngene iki sing kula lakone keliru niki iso dadi tambah pengetahuan sekaligus jawaban pertanyaan jenengan. Kula wau pun kadung maca bismillah. Mungkin enek sing tau kok gak takbir. Kok langsung diselesaikno dengene alhamdulillah waladzolin amin. Justru kula wau pun maca bismillah kok balik takbir salate ora sah. Lho kok ngoten? Ora runtut. Sebab takbir itu adalah sunnah. Nek basmalah adalah ayatun min suratil Fatihah, padahal surat Fatihah adalah rukun. Dadi nek kula mun ngaco-maco bismillah berarti kula mun ngawali maca Fatihah. Niki nek kula balik takbir berarti salat kula mboten tertib, padahal rukune salat niku yang terakhir adalah tertib. Menurut kasus niki lak kathah to nggih. Enek sing imam sakit bingung ngene kok akhire salate dibuyarno. Balik ke awalnya. Intinya yang kedua, imam niku adalah dicarikan orang yang pengetahuan agamanya paling baik. Enten cerita niku tiang niku sakjane urung layak dadi imam. Ngwengkel ngimami. Jelalah niku enten tiang mualaf niku badhe nderek jamaah. Pas wudhu niku wajah pun cekap, tangan pun cekap, sebagian kepala pun cekap. Sikil teng wis entek jelalah garek sikil kiwa banyune entek listrike mati sisan. Bingung. Terus matur tengene Imam Ustaz, niki kula badhe nderek jamaah. Ya enggak apa-apa jamaah saja. Lho, tapi kula wudu niku dereng cekap. Kuwape pun garek sikil kiwa niki banyune entek listrike mati mboten bagian banyu. Jerene Imam, ya nanti salat aja. Salatnya kaki kirinya diangkat dadi sikil. Koyok blekok ngono mak. Ini kan gini lucu lah itu lagi. Ini kita sekedar cerita mawon. Jadi intinya yang kedua adalah imam itu dicarikan orang yang paling pengetahuan agama depan. Sing nomor tiga, imam niku sing al aurok yang paling wirai, yang paling bisa menjaga kehormatan agama, kehormatan dirinya dan kehormatan keluarganya. Niki paling wirai. Nyuwun sewu. Enek wong maca Al-Qur'an apik, pengetahuan agama ning apik, nek senengane ning warung ngutang gak tau gelem bayar misale. Wah niki kok ngimami ngoten kira-kira jamaah ya wis prayendan. Opone jamaah sing duwe warung pisan. Niki berarti gak wirai. Dan yang terakhir yang keempat niku imam dicarikan al-asan yang usianya paling sepuh. Nek si enek sing sepuh, sing nom gak sah ngengkel. Wis dinteni bagian-bagian sok. Lah ngoten to. Kulo panjenengan amati nggih. Biasane enten sering permasalahan itu kadang-kadang niku ya nyun sewu, sing nom kadang-kadang gak serantan. Ini jenenge wong sepuh kadang-kadang yang ngabani huruf ya serada enek pelo-pelone wong jenenge untune ora patek ganep lho. Gitu nggih, ya dimaklumi saja, enggak usah terlalu banyak dikomentari, enggak usah terlalu banyak dikoreksi. Nek sing sepuh tasik diutamakan yang sepuh. Betapapun wong sepuh niku lebih pengalaman dan nyun sewu nilai ibadahnya tetap lebih banyak dibandingkan yang muda. Imam si enom senengane ndelok bal-balan, jelalah pas jamaah subuh pas enek piala sepak bola final. Akhirnya muadzine di SMS sik jamake prai bal-balane rumbar. Lu tambah bubrah tatanane ngoten. Para hadirin ing kami mulya, mugi-mugi sekedhik ingkang katerakan wonten manfaatipun. Intinipun Isra Mi'raj menika monggo kula panjenengan salate dipun openi. Sing penting salat ngoten mawon. Soal khusyuk mangkin kalih mlaku. Aku timbangane gak khusyuk gak sah salat iki salah. Ya padha karo aku nek timbane klamben gak apik rasah klamben. Ya sementing salam kesus belajar kusuk kalih mlampah. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.